Aja kelalen klik tombol subceri B ine karo tombol loncengnya kira ora ketinggalan video menarik liyane. Ulah poho klik tombol ceri B nasareng tombol lonceng nada bisi ketinggalan video anu sanes nu langkung sae. Hatur nuhun. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi asma'in, amma ba'du. Ingkang sangat kula hormati Mbah Kawula Gus Syihab Gus Zaim sedanten keluarga Kiai Haji Maksum. Kula niku pernah putu kalian Gus Syihab Gus Zaim mergi kula numpun generasi ke-6 napa ke-7 saking Mbah Maimunah garwanipun Mbah Umar. Di kula rawuh mriki niat hormat Mbah Maksum mergi keluarga sedanten nate ngaos kalian Mbah Maksum. Kula piyambak dados kebanggaanipun keluarga bilih Mbah Maksum termasuk tercatat tenggene A'lamul Makin. Dados tiang-tiang Jawi sing namine Mudawwan dibukukan tenggene kitab-kitab teng Mekah, termasuk cetakan-cetakan Darul Minhaj sing dicetak teng Jeddah. Niku keluarga Lasem termasuk nyumbang paling kathah. Teng mriku wonten Mbah Maksum, Mbah Bedawi, Mbah Siddiq. Niku keluarga-keluarga Lasem ingkang dicatet teng A'lamul Makin, termasuk pun cetakan Darul Minhaj sing notabene nggih radi-radi Wahabi. Terus radi niku mboten pati tenanan, mergi tradisi teng Mekah niku ulama-ulama Wahabi nggih hormat kalian kita. Kula gadah kitab namine Al-Futya Al-Ulya li Hayati Kibari Ulama'i Saudiyah. Niku teng mriku teng Masailul Haji niku nggih nyebut ulama-ulama Indonesia termasuk Syekh Nawawi Banten, Syekh Mahfud Termas. Dan niki kula nyekseni piyambak Mbah Maksum niku tenggene A'lamul Makin termasuk ingkang disebat. Beliau disebat nasaban secara nasab nggih disebut bener Maksum bin Ahmad sateruse, terus belajaripun teng Syekhona Khalil tenggene Mbah sinten Mbah Soleh Darat Soleh bin Umar As-Samaroni. Mergi kula nyekseni sanget manhat-manhat ingkang dipun lampahi Mbah Maksum niku persis kalian sing dilampahi Syekhona Khalil. Terus kula gadah cerita Mbah Maksum nak ngaos tafsir ngantos dalu. Terus badhe niku kangkang munteng pondok, terus ujug-ujug dimulai malih. Terus saking akrabe kalian santri kadang-kadang teng-tengah ngaji nggih, santri-santri guyon farkau apa aja ngrokok sik Mbah. Sing paling kula kenang dari cerita-cerita kiai-kiai sing naos ngasih Mbah Maksum niku nak ngaos ngangge kopi, ngangge apa muk agung. Terus santri dikan ngunjuk, santrine ngombe tenanan pi dintekno jare Mbah Maksum, "Yo jontekno aku sisani." Padahal nyongkone santri niku tabarruk kalian Baqiyah utai athare Mbah Maksum. Terus kula suwun tabarruk teng Atharun Nubuwah, teng Atharul Ulama, Atharul Wirasah An-Nabawiyah niku para ulama niku diterusaken. Sayyid Muhammad tenggene kitab Mafahimu Yajibu Antusahhah ya mbake dawuh orang yang ingkar terhadap wasilah itu tidak punya dalil. Karena ketika Allah ngersakno ada seorang raja niku innallaha qad ba'atsa lakum taluta malika. Ketika Talut dados raja niku diantara kepedeannya Talut, pede niku percaya diri niku inna ayata mulkihi ayyatiakumut tabutu fihi sakinatum mir rabbikum wa baqiyatum mimma taraka alu Musa wa alu Haruna tahmiluhul malaika. Terus Talut niku pede mimpin niku mergi gadah sunduk semacam kotak keramat niku cara mriki peti keramat sing teng mriku wonten baqiyatum mimma taraka alu Musa wa alu Haruna tahmiluhul malaika. Terus cara ki Jawa kira-kira nggih jimat ngono.
Nah saniki jimate naga sastra disimpen mergo regane larang, mboten perkara warisane Nabi. Nah riyen niku Imam Ahmad bin Hambal niku nggih nyimpen rambutnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Niku zaman fitnah mihnatil Quran. Ketika ulama-ulama dipeksa kendarani Quran niku makhluk. Niku rambut niku diombang-ambung kalian Imam Ahmad bin Hambal. Khalid bin Walid niku nyimpen sya'aratu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan niku mutasil. Riyen wonten intelijen sing neliti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kekuatannya sampai mana. Pas intelijen saking negara musuh niku neliti, niku lapor tenggene rajane, kamu nggak akan mengalahkan Muhammad. Karena Muhammad, ya tentu nyebutnya Muhammad karena mereka orang kafir. Muhammad tidak pernah berludah kecuali sahabatnya berebut ludah itu. Dan tidak pernah wudu kecuali kadu yaktatiluna ala wadu'i. Mereka hampir perang karena berebut sisa wudu. Wadu itu sisa wudunya Nabi. Dan ketika mereka Rasulullah cukur atau potong rambut, kadu yaktatilun, mereka hampir perang karena berebut sya'aratu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Terus kula suwun teng mriki wonten ma'asiru wirasati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, yeniku Mbah Maksum sing kula asyhadu syahadatan sanate niku termasuk sanat ali. Mergi teng manaqibe Syekhina Khalil niku termasuk murid sing disebut Mbah Maksum. Teng masuk masaih Syekhina Khalil niku langsung Sayyid Zaini Dahlan. Dados menawi sanat kula misale kula Mbah Mun, Mbah Zubair, Ki Fakih Mas Kumambang niku Mbah Mahfud lewat Sayyid Abi Bakar Sato Sohibul I'anah nembe Sayyid Zaini Dahlan. Menawi Mbah Maksum berarti Mbah Maksum Syekhona Khalil. Syekhona Khalil itu menangi Sayyid Zaini Dahlan. Otomatis dia menangi sinten Syekh Nawawi Banten. Terus sanad tenggene teng putih Lasem niku termasuk sanad Ali. Sanad Ali itu derajat Mbah Maksum Syekhona Khalil langsung Sayyid Zaini Dahlan. Terus kula niku cara pernah keluarga ngundang Gus Syihab Gus Zaim yo Mbah, cara pernah guru nggih malah buyut. Iki wau misale kula Mbah Mun, Mbah Zubair, Ki Fakih Mas Kumambang, Mbah Mahfud, terus Sayyid Abi Bakar Sato nembe Sayyid Zaini Dahlan. Terus kula tok Sayyid Zaini Dahlan itu generasi ketujuh. Nah menawi Gus Zaim, Mbah Ahmad Syakir, Mbah Maksum, Syekhona Khalil langsung Sayyid Zaini Dahlan, kinten-kinten kelima. Terus kula suwun tradisi-tradisi keilmuan, tradisi-tradisi tadwin nggih membukukan manaqibul akhyar ini kedah dilakukan keluarga. Karena ngantos wonten aliran-aliran sing macem-macem niku sebabnya niku mboten merujuk Al-Kutubul Mudawwanah, tidak merujuk kitab-kitab sing ditadwin sing mutadawal sing di napa nggih wirasatan jilan anjilin kabiron an kabirin. Terus memahami Quran sak karepe dhewe, mboten ngangge napa sanad. Padahal dawuhe para ulama riyen inna hadzal ilma dinun fangzuru amman ta'khuduna dinakum. Ilmu iku agama, fangzuru amman ta'khuduna dinakum. Maka lihatlah siapa yang kamu ambil ilmunya. Pergi sebagian ilmu niku di luar dugaan akal. Kathah ilmu sing di luar dugaan apa? Akal. Misalnya ngeten, niki sing sering didawaken Mbah Mun. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim. Kena apa kok ora ihdinas siratal mustaqim siratoka, dalan jejeg napa Gusti? Dalane jenengan. Niku boten ngoten dawuhe pangeran. Mergo Allah niku la yaqulu wa la yasrab. Allah boten dahar, boten ngombe, boten sari. Sampeyan gak mungkin iso niru Allah. Mergo manusa niku hadis Allah qadim. Nak makhluk nirune ya apik makhluk. Sehingga niru kesolehan nggih niru Mbah Maksum, niru Mbah Bedawi, niru Mbah Sambu. Mergo ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim. Terus nak wonten tiyang kok nyoal gunane syekh apa, gunane mursyid, gunane kiai itu mboten pati ngaji. Mulane pepatah tengene dunia tarekah
orang sing man ta'allama bila syaihin fasaihuhu setan. Orang yang belajar tanpa guru, guru sing mu'tamad niku gurune setan. Mergo Allah ndawaken dalan lurus iku dalane sapa? Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim. Terus selama orang itu manusia, maka dalam kebaikan itu pasti butuh master, butuh percontohan. Mergi nak mboten enten percontohan sing didawakan ulama, sing ditakwil kalian ulama, niku orang akan memahami secara salah. Kula memberi contoh secara gampang. Niki sebagai fakhr kula, bangga kula teng Mbah Maksum. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam niku tofa rokiban. Beliau tawaf itu rokiban sambil berkendara. Tapi semua ulama dawakan tawaf masyian, tawaf secara jalan itu lebih afdal ketimbang tofa nopo rokiban. Karena al ajru bi qadrit ta'ab. Tapi umpama Rasulullah kok boten nate tawaf secara berkendara, maka kita tidak pernah tahu keabsahan tawaf secara berkendara. Akhirnya tiang-tiang sepuh yang pakai kursi roda, yang kita sepuh harus digendong, niku mboten enten dalile. Tapi baru kayak Rasulullah nate tawaf rokiban, niku tiang-tiang sepuh sing ngasta kursi roda ada dalilnya karena Rasulullah berkendara. Artinya ulama tahu bahwa ketika Nabi tawaf rokiban itu menjelaskan boleh, bukan menjelaskan afdoliyah status keutamaan. Maka dawuhipun Ibnu Hajar Al-Asqalani, Nabi tawaf rokiban itu wajib bagi Nabi karena Nabi punya kewajiban menjelaskan secara ilmu biar orang tahu kalau tawaf rokiban itu sah atau boleh. Begitu juga Nabi kadang waktu sholat itu namung istighfar salasan suman sorofa, istighfar ping 3 terus bar. Kadang maca subhanallah 33, alhamdulillah 33, wa akbar 33 terus wa yaqulu fi tamamim ni'ah wa akbar la ilaha illallah wa akbar. Nabi kadang wiridan sediluk itu wajib. Ben wong ngerti nak wiridan itu mboten wajib. Tapi nak sampean wiridan sediluk terus, niku keliru. Mergo ora tahu dadi rujukan. Tapi nak Nabi wajib ben go iling-ilingan. Nak ngono iku mboten apa? Wajib. Wonten malih ini dawuh Fathul Bari, ini contoh pentingnya ulama. Nabi nak badhe salat niku aqbala alal hadirin. Niku semua riwayat aqbala alal hadirin. Madhep total ngetan. Cara teng Indonesia kira-kira madhep ngetan. Itu ulama mengatakan itu bukan sunnah yang mengikat dengan arti kita harus sepersis itu. Tapi Nabi ingin memaklumatkan bahwa sholatnya selesai. Karena andekan Nabi boten madhep ngetan, cara Indonesia madhep ngetan, madhep ke timur, maka akan dikira Nabi itu fi sholatin. Resikonya apa? Kalau orang jauh-jauh, ini kan Nabi itu imam yang luar biasa karena sayyidul awwalin wal akhirin, dan banyak sahabat dari daerah yang jauh itu lari-lari karena ingin menangi Nabi. Nah itu kalau Nabi tetap menghadap kiblat kemudian mereka takbir mengira dirinya masbuk, jebule Nabi pun badhe sholat. Itu secara resiko fikih masalah sekali karena Roktus sholat biman laisa fi sholatin, menggantungkan sholat dengan orang yang sudah tidak sholat. Andaikan Nabi tetap menghadap apa? Kiblat. Maka solusinya Nabi madhep ke timur supaya memaklumatkan bahwa beliau sholatnya selesai. Itu kalau nggak ulama tidak bisa. Meskipun tentu baik orang yang habis sholat madhep ngetan karena sunnah Rasulillah baik. Sing madhep ngalor gitu baik. Sing madhep ngulon gitu baik, karena tadi sing madhep ngulon itu disunatkan punya gerakan yang kira-kira orang tahu kalau sholatnya selesai. Makanya tradisi guru-guru kita kalau tetap madhep ngulon itu oleh istighfar, oleh wiridan sing khas setelah sholat itu dibanterno ben ngerti makmum itu atau orang lain bahwa beliau sudah tidak sholat. Terus ini tahmilan ulama niku penting sangat supaya orang maknani hadis itu mboten jumut, mboten kaku. Kayak apa Rasulullah handekan beliau tidak menghadap ke timur karena nanti dikira beliau fi sholatin. Kalau beliau fi sholatin dikira fi sholatin, orang yang datang Allahu Akbar niat makmum berarti apa? Menggantungkan sholat sama orang yang sudah tidak sholat. Itu secara status fikih masalah kan? Maka beliau untuk menunjukkan sudah sholatnya selesai menghadap timur.
Sehingga dengan mahmal seperti itu, tahmilan fikih seperti itu, maka kita legowo. Ada orang yang setelah sholat tetap madhep kiblat. Bagaimanapun kiblat adalah afdhalul jihad. Ada yang menghadap ke utara, ada sebagian kiai yang menghadap ke timur. Semua itu al-amru wasiun, semua itu luas karena bisa dianalisis secara nopo el. Terus kula suwun ilmu niki sing wirasa saking Mbah Maksum nggih, karena kula baleni malih nggih. Mbah Maksum niku termasuk sanad ali. Mergo beliau menangi Syekhona Khalil. Syekhona Khalil itu langsung ngaji kalian Sayyid Zaini. Terus daerah mriki termasuk daerah sing banget barokah. Mergi riyen pernah buyut kula nggih, keluarga Lasem niku nate dados keluarga meskipun boten gadah turunan kalian Sayyid Hamzah Sato. Hamzah Sato niku bin Abdullah bin Umar. Umar niku kakak kandungnya Sayyid Abi Bakar Sato. Sayyid Umar niku gurunipun Ahmad Su'eb, gurunipun Al-Alim Al-Alama Ahmad bin Su'eb niku mbah kandungnya Mbah Maimun. Sayyid Umar juga sing gadah metode wong nak ngaji kudu hafal. Terus beliau hanya mau mengajarkan kitab yang bisa dihafal. Akhirnya teng Jawa wonten tradisi muhafadzah. Niku sing beto Sayyid Umar. Cuma sakniki ra disalah kaprah muhafadzah nggo syarat kenaikan kelas. Sajane mboten nggih syarat wong alim niku kudu muhafadzah. Sakniki mboten nggih kenaikan napa? Kelas. Nah, Sayyid Umar niku gadah putra namine Abdullah, gadah putra jenenge Sayyid Hamzah Sato, uripe teng Sedan. Lah niku Sayyid Hamzah gadah mantu namine Sayyid Haidar. Haidar bin Hasan bin Sodaqoh bin Zaini Dahlan. Terus daerah Lasem, Sarang, Sedan niku wonten cicite Sayyid Zaini Dahlan. Gini niku Haidar bin Hasan bin Sodaqoh bin Zaini Dahlan. Niku mantunipun Sayyid Hamzah. Mulane alhamdulillah teng Sarang, Lasem, Sedan, Naruan niku kitab I'anatul Thalibin niku kados menu wajib. Mergi dibeto kalian pernah putu-putu kalian Sayyid Abi Bakar Sato. Terus kula suwun wirosa ngeten iki terus kula nganti saniki guys sering maos kitab Hujjatul Ahli Sunnah wal Jamaah ingkang ditulis dening Bali Maksum. Yen Bali Maksum ngaos kalian Mbah Dimyati Termas. Mbah Dimyati putrane dipondhokno teng Mbah Maksum, sing Mbah Maksum putrane dipondhokno teng Mbah Dimyati. Mbah Dimyati itu adik kandungnya Mbah Mahfud. Terus kabeh niku min haitsun nasab was sabab niku zurriyatam ba'duha min ba'd. Terus ngoten mawon ingkang kula aturaken ngapunten sanget. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aja kelalen klik tombol subceri BI karo tombol loncengnya kira ora ketinggalan video menarik liyane.